sampun binandungi Karno kanthi pratandha cetha prasasti yekti. Kapundhut kabaripun lumantar Bagong Video Shooting Production Candi Sari. Bagong, Bagong, Bagong. Kadherekaken paguyuban karawitan Madya Laras. Madya Laras. Yandini mau muni Madya banter nek Madya Laras. Lah ngono pemboro kok ora banter. Oke. Madya. Nah, oke. Monggo Pak, aturan jaga manjungi sasana pagelaran panggung dolanan budaya. Ingkang wis kepareng hobi bisa dipun panjenengan Bapak Haryanto ingkang manggul karya, panjenengan Bapak Senen saking Purwo. Panjenengan Pak Sarno saking Purwo, panjenengan Bapak Sukarmin saking Tanggungarjo. Panjenengan Bapak Suwadi saking Anggil, panjenengan Pak Rodi saking Pati Pesandra. Panjenengan Bapak Tasiman saking Anggil, panjenengan Bapak Darji saking Keraci. Urut dadi gerbogan. Terima kasih.
lancar aku neng tadi pikiran Moga kepenglancingnya kini kabar Bekso.